Kaya yasini pijojobang mawi ngowi ngonitra kocak ngondarandir tanani rombranang pindha kembang ora waribang wadalah tuwuh tandha pitakon rasane atiku mongko aku krungu pawarta jare mungsuhku Gatotkaca bakal jumeneng ratu ana negara Pringgondani. Mongko aku ora nrimakake sedane kengramaku. Narendra Kiskendhapura. Nalika semono Kanjeng Rama Kiskendhapura sirna dipateni kelawan si Gatotkaca rikalane Gatotkaca Sraya. Ngemping lara nggih pati. Utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati. Ya para Pandhawa gumul mangung siring sata Kurawa kambah pungke srukatite katut larut tak sawang saka kaduan mencorong cahyane nyodo lanang he Gus ora diageng aku kowe sapa menawa kowe takon karo aku panengah Pandhawa satriya Madukara Raden Janaka kowe sapa ngerti yo aku Narendra saka Kiskendhapura jejulukku Prabu Pragala putra swargi Kanjeng Rama Prabu Pracona sing dipateni kelawan Jabang Tetuka biyen tiwas kebeneran aku ketemu karo kowe Wisih ana sambung arapete kelawan sing jeneng Gatotkaca. Ora tedeng aling-aling kuwi putra pulunaku. Nadalah. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Kanjeng Rama Prabu Kala Pracona biyen seda sing mateni Jabang Tetuka. Aku ora trima. Dene iki Gatotkaca bakal jumeneng ratu. Tak tantang warasan. Yen to pancen Gatotkaca sekti mandraguna ditantang karo mungsuhe Prabu Pragala tangkalan si Gatotkaca kang lagi piningit dening para sesepuh wakile Gatotkaca Arjuna wae wah bagus ibarate negara kayu dipreteli saka pang-pange sing cilik-cilik maju kepara ngarsa iki margane patimu coba negane atiku
Gus, opo Petruk? Ngerti-ngerti kok maksek. Lah, ora ngerti sangkaning dosa. Tring. Sek. Sinten Gus niki?
Tukulane mungsuh trubusaning satru. Tukulane mungsuh trubusaning satru. Iya. Niki ratu pundi? Ratu Kiskendhapura. Anak Prabu Kala Perjana sing dipateni ndaramu tetuga nalika ana kayangan Suralaya. Oh, alah. Oh. Anusul pake nek jalarane kok angel men. Punten? Iya betul pun. Rawi-rawi lantas malang-malang putung. Sinten dadi pepalang singkir iki? Iya Petro.
Acarya Parto Wekasan Wahyeka Tana Yeka Wisanggeni ya Wah, Mas Wopati kakekku. Kepriye nggih Werkudara? Bombonge atiku tanpa upama sakwise Mas Wopati kakekku kepareng rawuh ana negara Pringgondani. Kanjeng Hyang Prabu. Rinten dalu inggih mung patuko Kanjeng Hyang Prabu ingkang tansah kula tenggo dawuh patuko Kanjeng Hyang Karana. Mboten wonten narendra ingkang kedah ngepyakaken ingkang wayah pun Gatotkaca jumeneng narendra wonten negari Pringgondani. Wah, Mas Wopati kakekku. Gatot iki wis sinengguyung kelawan sagunging para kawula negara Pringgondani. Kesuwen Pringgondani kene kumplang pasiniwakane. Ora ana sing ngayomi para kawula tasih. Iya, arimbi apa dening Si Werkudara? Kaki Prabu Kresna, kawula wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang. Kuntadewa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang. Putu Prabu Baladewa. Kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang. Iya. Sejatinipun kaki ya mung sadrema ngepyakake bab perkara si Gatotkaca nggone bakal jumeneng narendra ana negara Pringgondani ya mung mengkene isih tuwuh tandha pitakon rasan tiasipun kaki ya sabab arimbi kuwi mau isih darbe kadang kang mijil kakung ya kuwi para kadang braja. Mongko para kadang braja kuwi ya duweni wewenang bab perkara negara Pringgondani. Lah kira-kira apa para kadang braja kuwi ya wis rila lair trusing batin anggone masrahake negara Pringgondani. Mas Wopati kakekku. Priye nggih? Yen to pancen kadang braja kuwi ora nyelaki marang janjine. Nalika semana wis padha prasetya lan maneh harimba wis duweni kekudangan. Kalamun to besok aku kelawan si Arimbi bisa mijake anak lanang karben jumeneng ratu ana negara Pringgondani. Ya. Yen pancen mengkono. Ya pun kaki mung sak drema ngepyakake aja nganti pun kaki iki mengko klera-kleru sakwise pun kaki nindakake jejibahan mau aja nganti kapitunan. Iya. Tak rasa ora bakal mengkono. Gatotkaca wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang Prabu. Dina iki nyuwuna pangestu kelawan ingkang ibu nyuwuna pangestu kelawan ingkang Rama. Lenggah dampar keprabon negara Pringgondani. Pun kaki kang bakal ngepyakake kula.
Kaca sang Gatotkaca kinan mapak arka siwi tekapira sang Sri Kresna Partomanahar memuji nah Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Hyang sakwise jeneng sira nglenggahi dampar keprabon negara Pringgondani jenenge pun kaki kang bakal netepake lan ngepiyakake reneng sawetara warsa Pringgondani komplang pasine makane ibarate kaya sapu kelangan suh lah dina iki wis kepareng ana ingkang minangka dadi pepayunging para kawula dasih Narendra nom-noman ya trah Pringgondani anak Sirakudara ingkang jumeneng ana negara Pringgondani tak tetepake dina iki Narendra jejuluk Prabu Harya Gatotkaca Kepareng cumadong dawuh Hyang ya piye nggih Kaki Kresna anggen paduka paring tetenger Narendra Pringgondani Prabu Harya Gatotkaca menika keparingipun Kanjeng Hyang kados pundi nah kuwi mangkene Narendra Pringgondani Prabu Harya Gatotkaca Prabu ki tegese Gatotkaca ki nadyanto muda wis mengkoni keprabon wis jumeneng ratu Harya tegese Gatotkaca mau nadyanto ratu nanging isih nyentono dadi senopatining Pandhawa mula sebutane Prabu Harya Gatotkaca oh makaten yang iya Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Hyang Prabu lah iki mengkene nggih Putra Prabu sarene jeneng sira wis kepareng nglenggahi dampar keprabon tegese jumeneng ratu musing sun wisuda jangkepe ratu kuwi mau kudu nganggo pepatih utawa warangka sing netepake patih ora ana liya ya mung jeneng sira pribadi sapa kang minangka warangka ana negara Pringgondani Kanjeng Hyang sampun wonten manunggaling cipta rasa budine wakarsa sasampunipun ingkang wayah jumeneng Narendra wonten negari Pringgondani ingkang minangka dados wrangkanipun inggih menika pepunden kula glagah tinunu Kanjeng Paman Brajadenta oh mengkono inggih lah iki Brajadenta kok ora katon iki ana ngendi piyak kula ingkang sowan rasa madu satawana kang kekuncung liengira mirah manis mlaati malakung niring tuwuh jayeng tirta baya ing sun temah mati wancung sang lungse mangsa lamun kasetan tinulih Paman Brajamesti ingkang Prapta inggih anak Prabu kula ingkang sowan piye kabari Paman anggon mboyong kelawan Paman Brajadenta aduh nggih anak Prabu ngaturaken ketiwasan wedha dinten menika ingkang Paman Kakang Brajadenta merong kampuh jingga mbalela boten kastu jumeneng dados warangka
malah kepara purun wangsul dhateng negari Pringgondani menawi Kakang Brajadenta ingkang jumeneng ratu. Mila menika dinten menika kula sumanggaaken kepareng paduka angger anak Prabu. Gatotkaca wonten dawuh Hyang, arep nyandi. Kok merbabak pasuryanmu? Iya nyuwun pangapunten keberanang raos sing manah kula. Parikedah badhe kula rampungi dinten menika. Lho kusik to kusik. Rampunging perkara iki ora kudu pancakara, ora kudu ngetokake to sing balung kuleting kulit. Susah ngenengake banjir getih. Mengko dhisik sareh dirembuk kanthi kawicaksanan. Ewadene dirembuk kanthi kawicaksanan wis ora bisa. Ya wis kepriye meneh. Mekaten Hyang. Ya. Paman Brajamusti wonten dawuh nggih coba paman balenana sepisan maneh. Mbok menawa yen to paman Brajadenta durung kebuka penggalihe. Oh ngaten. Iya, nggih. Badhe kula seraken dawuh paduka keparing kula daya-daya nyuwun pamit bidhal nggih. Bayangan bayem bayaya tanggung rembuyung wiring rawan para taruturi karanjang gondang kedondong dendeng sesanding tungtungan gude bengok-bengok manguk-manguk. Kakang Brajadenta gawe wirang gawe isin ora nyono jebul kowe mbalela merong kampuh jingga kuwi dudu traing satriya nadyanto wujudku wujudmu kuwi buta nanging anak ratu iya kakang kowe aja rusak ajak-ajak kowe aja mbebudhek banyu bening Brajalamatan Brajawikalpa buta goblok buta kemalan badogan
isamu micek karo gaglak ora iso mikir kanthi wening kowe kuwi ya calon ratu wong loro kuwi aku barang ya kudu nglenggahi dampar keprabon Pringgondani ora usah kowe ngomong kaya ngono aku ki wis ngerti eneng lelakon kaya ngene iki janjan sing ngrusak wong Pringgondani malah kowe Lati karo pakarti ora nyawiji ucapmu karo batinmu geseh. Jan sing goblok iki dudu aku sing pekok iki jane malah kowe. Ora susah akeh-akeh sing padha dirembuk Gatotkaca kon katon men rasa nyumbari karo anak Prabu Gatotkaca. Braja mungsuh braja maju para ngarsa ketandangan kowe.